Piye piye? Wis disangoni apa durung? Mangan bakwan. Iku lho ning kono mbek Gilang. Lang Gilang iki lho, Lang. Ya Mas rintingane, Mas. Sindene wis nyekel mik ta durung. Ele paringi mik ben senggak nanjake ana sindene kok. Juing awak dhewe iki wis pancine manembah. Eh ngono. Wis lingsir ya, Mas. Iya. Oh,
apa menenek mau ngomong lorong ini ki saya sih ju nyingkir kayak lo bejane kambil ju bejane sing bibu ju lah terus nanging aja kaya demung kok sampean kaya gudi kena saki sing wae aku wedi nek muni loro diantem iku. Gembrobios lho Mas.